Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Qaf ayat Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atidu wa ja'at sakaratul mauti bil haqq. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid wa ja'at sakaratul Wa jaa sakratul mauti bil haqqi dzalika ma kunta minhu tahid. wa ja'at sakaratul mauti bil haqqi dzalika ma kunta minhu tahid. Wa nufikha fis sur Wa nufikha fis suri dzalika yaumul wa'id. Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqu wa sahid. Allahumma rahamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin.
A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Ma yalfidhu min qaulin illa ladai raqibun atid. Ma yalfidhu orang ngelafat min qaulin saking ucapan illa kejaba ladai iku ing sandinge wong sapa raqibun atid, ana cak raqib ana cak atid. Raqib wong kang njaga, atidin wong kang niti-niti. Jadi setiap lafaz, setiap ucapan mesti tercatat secara rapi. Wa inna alaikum lahafidin. Sading sira kabeh iku yakti wong kang jaga kiraman katibin, wong sing mulya katibina wong kang nulis. Terus enake ngene rek. Lek sampean nglakoni elek iku gak langsung ditulis. Sampean nglakoni maksiat. Jarene sapa? Raqib. Sik entenono dhilik, aja ditulis dhisik. Ngenteni pira? 6 jam. Nek wong istighfar burung gak ditulis. Tapi lek wong iku mung gak istighfar ditulis siji. Satu kemaksiatan. Lah nek wis ditulis, wis dicatet, nek Gusti Allah ngarepno menghapus iku isa ilang. Bukaan surat Ar-Ra'd ayat 39. Likulli ajalin kitab yamhu wa huma yasa wa yusbit wa indau ummul kitab. Dadi kedue saben-saben ajal iku kitabun ana catetane. Yang huwa mayasa awa busek mayasa barang kang ngersakake sapa wayasbit lan awa netepake wa indau umul kitab. Lah nek sandinge awa iku ada umul kitab, ibuke kitab apa ngarani. Jadi umul kitab iku wis mencatat segala urusan, gak ana sing kliwatan. Jadi nek sampeyan nglakoni elek ditunggu 6 jam. Nek sampeyan istighfar burung gak ditulis. Sebalike nek sampeyan nglakoni api ditulis ditambah kali apa? 10 kali lipat. Mulane ana wong niat elek. Misale ro ana wong ayu terus sampean niat elek. Mergo nek wong ayu nggo apa niate sampean. Nek sing nafsune gedhe ya diniati diperkosa dan seterusnya. Lek gak sida nglakoni niat tok gak dilakoni. Sampeyan ditulis hasanah siji. Sebab gak ngelakoni. Kok misalnya ngelakoni kemaksiatan iku mau misalnya nyolong terus nyolong tenan ditulis nyolong siji. Tapi lek segera bertaubat dibusek. Sebaliknya lek sampean niat apik meniki ya engko jam 2 tangi salat dalu. Terus mbok krana ngantuk mbok ya apa akhire gak budal wis ditulis amalan hasanah siji. Terus misalnya terus tangi terus budal lakoni temenan salat tahajud jam 2 ditulis 10 kali. Lha lak enak sih. Lakoni maksiat selagene gelem tobat burung dibusek.
Nek sampean niat tok gak sampe nglakoni wis ditulis kasana siji ternyata apik rek gak sampe diniati kemeng gak dilaksanakno. Dadi wis masyaallah. Mulane wong sing teko nggawa siji dibalut ping 10. Sapa sing gawa elek siji dibalut cuma siji. Surat apa? Manja abil hasanati fala bi asri amsalihha wa manja bi sayyiati fala jaza illa laha. Surat apa? Duh. Lali. Surat Al-An'am 100 ridak. Lane meneh-meneh iku dikalungno kitab iku. Wa kula insani azamna ta'ira fi unuki wa nurijulau yamal kiamati kitab ya qauman sura. Iqra kitabaka kafa binafsikal yama alaika asiba. Dadi saben menungsa iku dikalungno fi unuki ndekane gulune. Wa nuridu lau yamal kiamati kitab ya qaumang sura dirupakno kitab terbuka. Terus dikawan maca dhewe wis waca dhewe ikra kitabak kafa binafsika yauma alaika hasiba. Mulai dari surah Al-Kahfi ya la yughadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsaha. Maliata kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsaha. Kau ini sing kitab apa sih? Gak ninggal sing elek, sing apik, sing cilik, sing gede kabeh ditulis. Lane hati-hati. Dadi nek sampean niat elek, selagine gak dilakoni wis ditulis kasana siji. Sabalike nek sampean niat apik, langsung ditulis siji. Nek dilakoni temenan dilipat gandakan 10 kali. Terus wajaat lan teko apa sakratul maut, sekarat mati, bil haqi kelawan hak. Sampeyan tur rasa tau rasane sekarat. Sekarat mati yo rasane. Orang gur tau mati ngrasakno mati. Nek setengah mati tahu. Turun. Aku pernah tempat dandani listrik di gone santriwati. Di kamar santriwati. Ya benakno listrike kayaknya nyetrum. Lah biasa iku tak pateni sikringe alam dandani ngene ae. Langsung lah iku rada dukur, langsung nang kene nyetrum. Iku wis kaku. Ora ya selamat iku iso coplok ngono lho. Nglempo meneng terakang ya Allah ngene bae ya rasane sakalatir maut. Aduh dene wis marang nglempo meneng wis. Apa? Baru roh. Nah, wingi sore tak ana apa jenenge video kiriman di WA itu. Kora-kora. Sakjane kora-kora iki ngecas HP dikek dukure ngono. Kora-kora delok bola-balik iku ngene. Para apa jenenge ku? Cacasane dijabut, dicepno maneh, kora-kora maneh. Akhire kesetrum jabut ini pesawat golek glondong ning ngarepe kora-kora. Lane ya hati-hati. Mungkin ya ngono lah kira-kira rasane sekaratul maut. Anak maneh sing terangno bahwa koyok dipanah dari segala arah. Ya apa? Dipanah dari sekujur tubuh itu merasakan sakit, nyeri. Sebab sekaratul maut. Nah, sing paling jelas ngrasakno ya wong sing apa jenenge iku?
mati suri. Nek semaput ngono ae gak ana larane. Nek kadang-kadang nek mati suri atau sadurunge iku wis ngalami dadi koyok dipanah dari segala arah, dari mulai ujung kaki sampai ujung rambut itu loro kabeh. Nah, untuk bilamin dari lah ya apa supaya mati ku gampang. Mulane ndek ngene Kalimantan iku ora jenenge Sarifah, ngerti Sarifah. Wong wedok sing urut-urutane iku sik keturunane Nabi. Duwe anak 5, putune ya wis akeh, buyute ya pirang-pirang. Iku lek bengi gak iso turu. Dadi lek bengi iku salat 2 rakaat marang ndongakno anake sing pertama, anak-anake putune. Marang tangi maneh salat 2 rakaat ndongakno anake sing nomor 2 sampai ping 5 mergo anake iku 5. Terus ngono iku gak iso turu sampai esuk. Lah turune kapan? Jam 09.00 awan iku baru iso turu. Jadi mari salat duha jam 09.00 awan baru iso turu. Jadi bengi iku wis gak tau turu. Lah terus kegiatane lapo? Maca kulhu. Kulhu akad Allah semalam sampai oleh 1000 sing digawe ngitung iku duduk tasbih. Dadi ana biji-bijian ngono diwadahi sak keranjang ngene. Engko nek wis mari dijikuk, mari dijikuk sampai entek. Wis sembuh ping pira? Umure wis 100 lebih. Akhire takoni lah, kepinginan sampean apa? Aku kepingin nalikane malaikat sing njabut nyawa, malaikat sapa? Israel iku aja kasar ngene njaluke iku muga-muga engko aku nek ketemu malaikat Israel sing pencabut nyawa iku supaya gak kasar karo aku ngene aku kepinginane dadi gak ngalami sekaratul maut mergo ya ceritane ngono mang sangat berat sekaratul maut. Mulane meneh-meneh sampean ben nungguki wong sekaratul maut siapno apa? Banyu ngombe. Mergo waktu sekaratul maut iku ngelak. Mulai darane kaya wong sok iku ngelak. Lah nek kono iku setan teko nggawa banyu yoan. Banyu sing bening saweger nggodha supaya kufur nang Allah. Nek sampean gelem kufur ngakuni bahwa ada pangeran selain Allah, pokoknya wis sing syukur secara akidah sampean kok tak kei ngombe iki ngene. Dadi ngene iku. Lane nek suatu saat bae sampean nunggoki wong sing sekaratul maut ditalkin siapno ngombe. Wajaat sakratul maut, wajalan teka sakratul maut bil haqi kelan hak pasti. Dadi sakratul maut iku pasti. Dalika utai mengkono iku makunta barang kang ana utai sira iku minhu saking mati iku takhidu melayu ngene iku sing awakmu padha kepingin melayu lah ya wong iku karepe njaluk urip terus gak gelem mati lah usahane ya apa wong kepingin urip terus lek zamane sapa para raja iku para tabib dikongkon gawe jamu obat sing iso nggarai urip abadi. Ya apa supaya abadi urip terus, gak mati-mati. Ana maneh sing
ngombe getih perawan utawa Joko. Jadi anak sing dikorbanno supaya tetap urip terus, supaya nom terus. Lane anak mana sing darahe diganti. Jadi diganti darah sing darahe arek nom supaya memperbarui umur. Lane apa jenenge kesaktian ya ana sing model iku wong wedok mbok duwe ilmu apa lek kepengin awet enom awet umur iku rabi arek enom. Lah engko apa kemudaannya itu disedot. Dadi sing lanang ku akhir dadi tuwek, sing wedok panjang enom. Mergo apa wedi mati. Tapi sak ta manungsa iku melayu dari kematian. Mane kene surat Al-Jumu'ah ya apa? Innal mautal ladzi lho kaafat. Innal mautal ladzi tafirna minhu fa inna mulaqikum. Terus sumatratuna ila alimil ghaibi wa syahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Satemene kematian sing sira kabeh mlayu saka kematian iku. Fa inna mulaqikum mongko kematian iku bakal metuki. Sumayun nabi hukum bima kuntum ta'malun, terus diceritakno kabeh amalane. Mulane ketika sakaratul maut menjelang kematian iku amalan diketokno kabeh. Sumayun nabi hukum bima kuntum ta'malun, amalan-amalan sing amal api amal elek diketokno kabeh. Mulane nek wong gomang amalane api getun apa gak ditambah. Sebalik sing amalane elek getun apa mbiyen kok gak taubat. Jadi ngene iku. Lah wong kepengin melayu teko kematian ya wis pirang-pirang usahane. Ana sing ngombe apa ngono. Kaya iku mang, sapa? Raja teko Cina kepengin urip terus gak gelem di mulai dari surat An-Nisa ayat 58 dah. Aina matakunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musayyadah. Jadi saat temene kematian iku bakal meduhi marang sira kabeh walau kuntum fi burujin musayyadah, senajan di dalam benteng yang dikuatkan. Ayat pira iku? Nek Prosopoe 58 ngono. Jadi senajan di dalam benteng yang dikuatkan iku gak isa melayu teka kematian. Lali ayate. Jadi kalimatnya ngono. Jadi saat temen sing kematian sing sira kabeh bakal melayu. Aina matakun yudrikumul mauta walau kuntum fi burujin musayyada, senajan ing dalam benteng sing dikuatkan. Mane wis gak iso wongku terus melayu teka kematian. Nemakno. Jadi senajan di dalam benteng yang dikuatkan itu bakal menemui kematian itu. Dari kama kuntam minhu takhid. Jadi kematian sekaratul maut sing awakmu bakal kepelayu kepingin melayu itu bakal metuki. Mulane anak kisah wong iku nekani dukun peramal. Aku kok mati ndi? Karo peramal diwara, sampean kok mati ndek gone
Kalkuta itu di India. Pada bulan purnama. Akhirnya bulan purnama itu gak nang Kalkuta melayu. Nang negara liya, nang kampung liya. Bareng wayahe bulan purnama diparani karo malaikat Israel. Jarene purnama lah aku mati di Kalkuta, lah iki kan ndegone ndi? India iki nang kutha lain kok aku parani lho iya. Mati ku mesti bakal teko dimanapun. Lane wong ku mati ndi iku bakal mrono. Lane kadang-kadang ana ta wong Kalimantan nyambangi anake mati ning gone anake. Padahal lane masih kelahiran Kalimantan durung mesti mati ndek Kalimantan, kelahiran Jawa durung mesti mati ndek Jawa. Lane karo bakal mati ndek ndi iku termasuk perkara gaib. Ngene surat apa iku? Luqman ayat terakhir. Inna indallahi mafatihul ghaib. Mada tafsiru dan meniku gawe nglakoni apa? Terus bakal mati ndek ndi iku termasuk rahasia Allah. Jadi wong ku berusaha melayu teko kematian, tapi mati ku pasti datang. Wajaat sakratul mauti bil haq. Dari kama kunta minhu takhir. Jadi kematian itu pasti datang, sakaratul maut sing sira kabeh padha melayu, tapi ya baik. Kematian itu pasti bakal ketemu, benar lah. Aina matakun yudrikumul mauta walau kuntum fi burujin musayyata. Ende indiai ana sira kabeh bakal metuhi kematian senajan dalam gedung yang dikuatkan. Sampai di sini ada pertanyaan? Wah, ini aina matakun yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musayyata. Ayat 78. Aina takun yudrikum maut walau kuntum fi burujin musayyadah. Eling panggonane ndek kiri ngono. Ayat 78. Dari dimanapun kamu berada, walaupun di dalam benteng yang dikuatkan. Wa intusibhum hasanatu yaqulu hadhihi min indillah. Jadi dimanapun pasti akan menemukan kematian itu pasti akan menemukan. Jadi gak ada tempat bersembunyi dari kematian. Katakan. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Orang tua Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Aku laka bi ni'matika alayya wa aku bi dzambi faghfirli. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.